Dalu Wong Ayu. Oke, yes. Untuk menghibur masyarakat Kedawung, dikasih tebang ngopo Wong Ayu. Yes, sadaringipun iki kula dua ngumpetan kepanggil jenengan lho. Terus pun dibawa. Alhamdulillah sehat. Untuk menghibur lagu dikasih. Wilujeng Dalu Ndok Cahayu Lintang Kairo. Wilujeng Dalu Buli Mbok Bucangi. Nah, mau bengi bos gatok karo panjenengan saiki saya melekan karo panjenengan ya nak. Nggih, alhamdulillah. Ngatur ke salam kagem warga masyarakat Kedawung nggone ngadani bersih desa ngiras ngirus pengetan dino kamardikan nduk. Nggih. Dalam niko kuatah sangat ya ingkang rawuh ing dalam niko Bapak. Alhamdulillah cetole warga Kedawung iki budaya banget. Nggih, leres sangat. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem panjenengan sedaya ingkang sami rawuh ing dalam niko khususipun kagem Bapak Lurah. Nggih, Pak. Iya, Bapak Lurah Abdurrahman. Abdurrahman nggih. Wilujeng dalu Bapak Lurah. Mbah Lurah. Ingkang pun ditawi antunipun. Piyayine ora pati gedhe. Oh nggih, wilujeng dalu. Kaya Setiaki ya. Sih timur ta banget. Sih timur sangat lho nggih. Sih timur heeh. Nggih. Nembang nganggo bawa sinom grandel nak. Sinom grandel. Heeh. Wis kulino. Kan dikandhas mboten apa-apa, Bapak. Ora apa-apa, coba. Gubuk asmoro. Oh, gubuk asmoro. Sak bawane lho ya. Nggih, siap. Ah, ya. Heeh. Engko digawat rong persi. Terus pundi? Digarap sepisan sing ping pindho engko wilayahmu digarap Kedirenan ngono. Oh, Kedirenan. Samboyo, heeh. Nggih, Samboyo, siap. Nyingkar nyingku kejar profesi, kejar prestasi ya nak sekolah aja nganti ditinggal ke neng sinaune presiden ya tetep ditingkat ke ojo kegiwang karo wong lanang dhisik neng ro sukses ya ojo niru karo yoyo mu kuwi sinten kuwi sinden kabeh ki rong pokro wis lanangan apa nih mbak sing tajem? Aja kuwatir wong siden tajem-tajem lek HP-ne lagi disita. Kados sing wingi, Pak. Bareng HP-ne iki digawa karo Bu Ingah ingih. Lha nggih. Lingse Sekar Gadung sinden kena nggih ngelantir kenceng kabeh ora enak sing dolanan HP disiplin nggih Bapak disiplin ya mung enak sok-sok iki menghani tok mek hani tok mek hani heeh karo Lilis tok karo Tika ya mek telu kuwi iya sok-sok Punjung heeh Mbak Punjung heeh karo Luki sedaya berarti Pak jadi ya rumangsa gua rasane lek mboten butuh HP kula niki ngantuk lho Pak. Nggowo HP yo ngantuk, ora nggowo HP yo ngantuk. Iya. Lelampahan kang kawuri. Piyayi iki mbok kaya sing gender iki ora tau turu. Lah nggih lawang gender nggih mboten saged disambi nggih Pak nggih. Pilih turu paling awan sak jam. Karo ketap kedip bojo ora mulih-mulih. Heeh. Tresno tulus nadiane ku buk asmara. Iki digarap nganggo musik dhisik ya nak engko pupuh kedua njur dibarengi karo gamelan. Nggih, ah. Siap. Yo, kaya ngapa ben dibuka saka keyboard Mas Depi.
Mas Gebi, ganteng pak. Loh, harus ngerti cah ganteng ya? Nggak ngerti loh pak. Weh lah iki. Kok dilem ganteng? Halo pak, langsung ditanggali loh kulo pak. Loh, lah wong kuwi alap-alap, ketoke meneng. Iya. Nggih, monggo Mas Dedi. Mas Gebi. Sik. Monggo Mas Debi ingkang bagus katuran miwiti. Monggo Mas Debi ingkang bagus katuran miwiti. Debi. Les monggo. Mbak Pipit ngadegi ngancani anak wedok. Lan ngrumangsani. Nggih. Sing tak tampil iki Lintang Kairo kok kowe ning kulon ndak nutupi. Nutupi napane, Pak? Ayo nutupi awakmu wong kene sakmene gedene. Nggih, pangapunten entene nggih bruk ngeten iki. Iya. Ampun disia-sia, Bapak. Ora disia-sia pancen bruke Sekar Gadung iki ya iki. Napa anu Ndok Lintang kula gendong mawon kula pundi ngoten kersane ketawis. Anu numpak awakmu, awakmu jaran wedok ngono. Ngobar Lintang sing numpak awakmu genti makde sentot ya, kowe jaran wedok. Walah. Kowe dereng anu pun mengkis-mengkis. Monggo Mbak Pipit. Monggo jenengan mon, kula tak sing anu, tak sing beruk. Jaran. Nggih. Beruk semono gedene. Sembah nuwun. Wis kono ndang lingguh bruke. Nggih. Wis. Yo. Anak wedok. Lintang Kairo. Sithik nduk, coba nduk. Iki patete ben di gawe patet menyura. Kutut manggung ya, Nak? Oh, nggih. Ah. Napa jineman mawon, Bapak? Murah iki kutut manggung titik wae. Rekat tangkung kong
Coba sak mono. Isih hafal to? Sing kelingan? Nggih. Monggo, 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 monggo. Sugeng lenggahipun Bapak Panitia. Sugeng lenggahipun Bapak Panitia. Ayo dadekke. Ugi kagem warga ingkang saking ngepoh tanggung gunung niki terus nderek monitor saking griya. Salam buat grup Sekar Gadung semua, semoga selalu sehat. Amin. Ih, matur suwun sanget. Monggo sugeng midhangetaken kutuk manggung saking genduk Lintang Kairo. Amin.
anu emas Depi. Ayo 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 yo Lintang ki larase gamelane Pak iki pancen cilik iki. Medit, Semarangan, sak dhuwure sithik. No. Manuke sapa, Nduk? Manuke Mbah Minto. Ya, Dek Lis. Sing suarane sik utuh. Mboten utuh. Ketule awan lembur. Lembur napa? Daud. Ibu rumah tangga. Lah yang lembur. Sabar.